Gandya kang winus siji papane beda waragane nanging tunggal critane bareng angkate gemelar negari Mandura nenggih Sang Sri Maharaja Baginda Balarama ya Prabu Baladewa ingkang sigra ngawi sangganing para prajurit kang tinindyan dening Sang Patih Pragata Kambalira manunggalira sangganing para nayaka yen katulung saking Mandarawa lampahira lir kadya satriya kang kebak ing kawibawan.
putri-putri garwa kowe Rawati. Cici kula ramane Wisata. Wisata. Wisata ki apa? Lah jenengan tangglet Mas Dayu. Wisata. Wisata. Wisata apa wisata? Wisata. Wisata iki kok sing lenceng-lenceng kae. Senes Kang Mas Senes. Apa? Lah niku lagi putranipun jenengan mriku dos pundi to Kang Mas? Ibune derek apa ora iki? Oh. Kenapa? Derek. Oh iya derek. Prajurit. Perkoto. Kulo tahu. Utawa. Samudra. Ayo guyu cah. Adik-adikku coba dulurin ya cah ya. Ayo Ayo sagunging para prajurit lan sagunging para manggalaning rata kono-kono padha diprayogake ya cah ya. Ratih Pragoto, Kulo tahu. Ratih Sutikno, Kulo tahu Suwun Prabu. Ratih Hermantoko. Sutikno iki Hermantoko kuwi. Cek tahu kalau Bagus. Adik-adikku kabeh. Kula ngertenono ya cah ing pawiyatan Agung Mandura. Dinaning iki bakal ndak buka. Regeng banget suasana ning ana ing Mandura kabeh padha sowan garwa kowe Rawati. Ing dinaning iki pun aja ramane ngono ramane iki wis tuwa Kang-Mas ngono lho. Lah panjenengan mboten ngombono niku. Aku kan yo isih muda. Sopo sing ora weruh kelawan Prabu Balaram ya Bala Dewa. Sampun. Wis diajeng Rawati. Iki kula. Dinaning iki kon tansah bungah jroning ati. Awit apa ya diajeng ana ing Mandura bisa paring kinurmatan sagunging para kulawarga kususe masyarakat Blangkon ya cah. Iki kono-kono padha diprayogake lho wis dhisik. Istana jauh. Utawa ih lungguh kanthi prayoga ya. Marang sira Sembadra lungguh kanthi prayoga ya adikku. Dhisik ditata ambekane. Oh, kula kinten supe. Aku wedi salah. Kula kinten supe. Padha kepengin ngrungokke swaraning pun. Lah ijin to. Sami suka ramo di
Suwun kula nggih sugih. Ana ing Mandura kabeh padha samata wigati sawigati. Mula aja nganti gening nindakake sesanggeman kang ora becik. Jaga rikol pangaranti sok sapa wae wong menawa ning ana durak muka kang bakal merusak tatanan Praja Mandura. Dicekok diwenehi pidana ya. Oh iya, Prabu. Aku wonten Prabu ada lupa. Dipun kitana kewawon amal pangewan-ewan wonten ing Mandura niku. Bagus. Lungguh kanthi praja. Kula nggih. Hermanto. Nuwun dawuh sinuwun. Kapri. Semanten ugi kula sinuwun Prabu. Anggen kula mimpin para sagunging prajurit sedaya tansah sampun sayuk-sayuati. Anggen nindakake olah pridaning peperangan tangkis tinangkise gegaman sedaya tansah trampil ugi trengginas sinuwun Prabu. Bagus. Lungguh kanthi prayiga. Ngestaken dawuh. Saking para prajurit aja nganti ndadekke gelaning atimu. Mongko aku wis yakin yen to kabeh padha dengkung-dengkung gening ngayahi kewajiban. Lungguh sawetara ya ta. Udawa. Nggih. Kakang Udawa. Nggih, Kyai Prabu. Yenipun panjenengan sampun marang Siba
ana ngarosaku panjenengan minangka dados sesepuh wonten ing Mandura kados pundi purwa madya sanganipun genipun kula ngayahi wajib wonten ing Mandura wonten enten ingkang uji wani dawuh panjenengan Yayi Prabu bagus kakang yen to wonten pawon ingkang licik ingkang runtik adinipun kula tumpes tampes tanpa tilas bagus bagus kena kula ugemi kabaripun panjenengan kakang lenggah kanthi prayoga Dusta Agung Brajapati Dawuh dalem. kapriye midhaki sesanggepan Segondro Tak kira nggon nindakake sesanggeman wis padha rampung, Kakang. Ora nasi kuciwani panjenengane. bagus lungguh kanthi prayoga Istoke dawuh. ya Cengerawati Iki kula dawuh. apa kadang-kadangmu yen to ndak to diana ing papan kene bisa duduhke kaprigelane Yen to panjenengan kepengin mangertosi panjenengan purba kalian sedaya para putri Kang Mas. ngono Sanipun panjenengan percados kados pundi kaprigelanipun Kang Mas. nanging aku wis pitaya senajan topun kakang ora bakal imbal wacana kelawan sabunging para putri-putri diras pantes ana ing praja Mandura dinane iki Mandura tak wedi suku Hendrawina Menika iki Kang Mas. tenan kowe bagian apa wis seneng ati wis ing samangku yen to paring pasugatan mungkah ya cahya ora dadi baya pangompo sabunging para putri ayo ditindaki sabunging para putri-putri lipur sabunging para tamu Getun Mas. iya wis Tak spesiale kanggo sama Chandra wis delok ya. Tak Dias gendong dengan Dias Yoga gak kenal jarene. bergendong official kok kata kok cilik. wasik Krishna
nakani pabudre saking Mas Nganteng di Mbak Manten ugi Mbak sing teng Singapura lulus si lah. Lulus si Mas. Di izin. Duh, aja lali, Duk. Gak cilok. Oke, Cilok juga. Mas dapat antrian sebentar. Monggo Mbak Cilok aturan naik ke atas pentas. Mbak Cilok, monggo aturan di atas pentas. Cek. Tompol. Monggo Mbak Cilok naik di atas pentas. Mbak Cino. Wangi mau manis sak Banyuwangi. Asik. Ingkang pungkasan. Ning petengan sampai ketok untune tok.
Pragoto Kulo dawuh. Apriye sapise Mandura tak wenehi Sukahendra Wina. Awe Wandura dibek Bocah-bocah iki sok-sok kegojekan kelawan Kakang Patih Pragoto. ayo krang didit Ya, ocekan. Pragoto, Kulo dawuh. sejatine kono wigati kang bakal ndamedharake kelawan jurusira. Oh, ayo monggo. Wigatine Mandura nalika semana sira lak wis mangerteni. Boleh sih. Yen to ana mandung ana maling. Ayo kolas. Nih, Mandura dia. malinge saiki wis kecekel. Oh. Sing enak dikapake. Happy tolong kemawon. Oke. Patih hemat toko. Ije. Yen to menggomu kepiye? Dipidana kok dipateni kemawon. Maling ah. Ya, Maling kudune dipidana dipateni. Bagus. Piye, Bib? Kira sing patih hewan maling lah. Dipateni. Dia percaya ini mawon. Ngono. Nggih, kira. Iya. Piye cah sarucuk ya, Cak ya? Beca. Mongko maling iki Kang Meroh ora liya ya adhiku. Ya Sembadra. Mula Yai Sembadra. Kulo dawuh Kakang. Mula Yai Sembadra. Tamas. Jangan mari bawa. Aja dikoyo. Sapa kowe? Ratu Mandura. Sakti Mandraguna. Sira arep kul. Yai Sembadra. Kulo dawuh. Kowe ngerti malinge. Mula dinane iki dibalok. Aku nimbali. Yo, Nanging yen to wis tak nimbali, aja tumindak sawiya-wiya. apa cari aku? Apa cari aku? Maling lek kecekel dipateni ya yu ya. Dipateni. Pateni nanging negara iki ana hukume ora karepe dhewe ngono. Bene, kene kang sing kuwasa aku. Oh, Punten. Prajurit, para putri, pengen ngerti malinge sapa? Ada itu. Malinge ora liya ya Kresna. Hei Kresna, Sabda dalem Roh Prabu. Narayana wis luput. Mongko ing ngarep aku wis kandha kelawan kowe. Bejaning Narayana ora ndak pidana gantung. Kula nggadhahi kapitadosan kula kagungan kapitayan anggen kula nindakaken Durjana Cukti Rawara. Narayana, Sabda dalem kowe ngerti yen to tumindak maling kecu rampok kuwi tumindak bener apa ala? menawi menggaipun bebrayan maling menika klentur ora. Mongko kuwi kowe wis tumindak luput. Ngerti? Kula nindakaken pakarti ingkang kados mekaten. Menawi menggaipun
pun panjenengan minangka narendra wonten ing Mandura Klentu. Monggo namung panjenengan inggih kedah ngadili saat Maju. Roto maju. Oh. Jika kowe iki sapa iki? Jejureng asmaning Prabu Baladewa. Yo. Ora usah arep dhewe, aja egois. Lungguh. Kakang Udawa, Yai Seputra lungguh. Iki pasibananku. Apa jare Balarang ya Prabu Baladewa maju. Kang Mas. Pantes pun. Nang sewu lho Kang Mas. Piye? Panjenengan menika kok nggih mawas. Panjenengan dulu menika sinten? Panjenengan ugi nalendra kedahipun kados pundi Kang Mas? Sing sabar Kang Mas. Nanging bocah iki luput. Salepat-lepatipun nggih menika kadang panjenengan dalem. Pun kados ngaten Kang Mas. Narayana luput saka tatanan pamerintahan ana ing Mandura. Beni! Beni! Ayo Beni! Kini! Maju! Bocah arep tiru-tiru karo Narayana. Boten Kang Mas. Boten sinuwun. Lungguh! Ije, Lungguh! Ije. Kowe besti ora karo aku. Besti. Oke. Wes iku. Narayana. Iya. Guyu ya, guyu. Sampun Kang Mas. Beni, kowe arep guyu. Wes ngerti lek guyu untung kaya apa? Kowe ngerti apa ora iki? Tatanan Praja Mandura. Asu tenang. Narayana. Ora sawet piye kakang itu. Aku kang ana ning buri bapakmu Jawa. Piye? Meneng. Iki apa jaya? Apa coba pancen? Ya Jung! Ini tolong anak aku dia Jung! Ya bere yang salah-salah. Jenenge pimpinan kok tumindake jantak karepe panjenengan dhewe lho Kakang. Buktine apa yen Kakang lho? Kakang Kresna kuwi kok panjenengan ngomong-ngomong maling. Buktine apa? Buktine wong sak Mandura tak tekoni dhisik. Urung. Bapak-bapak, ibu-ibu. Narayana bener apa salah? Oh, salah. Kupinge panjenengan kuwi sing laku. Kuwi rusak kupinge Kang Mas. Yo rusak yo. Lha padahal menika. Menawi panjenengan ngandelaken para kawula nyeksenaken dhumateng para kawula kula nggih gadah paseksen Bapak Prabu. Sakseni apa? Sakseni. Jen panjenengan nyeksenaken dhateng kawula menika lepat inggih kula nggih gadah paseksen. Cobi panjenengan mirengaken. Sagunging para kawula ing negara Mandura. Pemerintahan negara Mandura adil apa ora? Roh kupingmu pun adil lho. Pemerintahan negara Mandura adil apa ora? Bantuan BLT adil apa ora? MBG masuk apa ora? Dingake Kang Mas. Dingake kupinge kuwi. Dalan-dalane wis mulus kabeh urung? Persok ini. Nah, ya sugih Panjenengan kandha sampeyan adil menggahipun para nayaka. Namung kula menika nindakaken Durjana Suti kagem sikapi kebotanipun para kawula panjenengan ingkang keserakat. Bantuan ora teka nggone. Para nayaka praja panjenengan sampun duwe-duwe nyokekno. Tok prakotok.
Gula-gula. Bahaya. Kawane golek bola iki. Kowe iki batuan bokeke apa ora? Gula bimbel. Heh, Gula bimbel. oh cekok. Aku lak wis kondo. Babakan iki aja ana wong sing ngerti nek masalah bantuan BLT dislendhe kowe. Ah, niku Iki kok ngerti iki? pas niku pas tengah harapan kula lewat. Oh, betul. Karung. Kok ngerti-ngerti yo dhewe. Be, bantuan dek iki wis tak kene apa urung? Wis sih lho. Koplak. Panjenengan kondo adil, golek adil, seadil-adilnya. Umpama ana maling kayu digebuki, ana maling peda digebuki, ana wong korupsi pirang-pirangane triliun, umumane apa ora, Bu? Coba teng negara Mandura ana wong korupsi 300 miliar kok mung dihukum kanthi 3 utawa 6 wulan bacok. Dijancokne aku ya. Kowe kok meneng ae rek. Wah, pemerintah Madura adil apa ora? Pemerintah Madura adil apa ora? Lagi yo kebagian. Cilok. Kowe lak wis tak kokon meneng. Pokok kowe iki dadi simpananku. Ngerti kowe? Wis. Kula menika nyolong. Kula menika brandak, kula menika bigal, kula menika ngecu. Asil kula mboten kula lek dhewe. Kula paringne kaliyan para kawula Prabu. Tot. Kulo. Menawi panjenengan badhe ngadilaken monggo. Menawi panjenengan menika kepengin dados ratu ingkang wibawa, ingkang bawa laksana. Mripatmu matamu ya apa ora ro. Dalam tak alusne. BLT yo wis tak wenehke. Bantuan apa-apa ning Mandura yo wis tak wenehi. Arep apa kowe? Bener apa ora yu? Ajare sapa dalan mbok apine? Dalan tembel-tembel tok kok. Dah Mas. Tetaipun panjenengan menika mangertosi panjenengan kados pundi Kang Mas? Panjenengan menika lepat Kang Mas. Kowe malah ora milu-milu aku malah sabelok kono. Menawi panjenengan pengen dados ratu ingkang wibawa, ngertos dhateng kawula. Ampun panjenengan lungguh kursi kepresidenan. Sampeyan medhun, sampeyan sawang kawula, sampeyan jane Banyuwangi. Kari pedak linggo nek kene, pedhok arep apa? Pangan karek sing ngeteri. Duwe wis digaji, Bahu Baladewa. Apa jare rakyate? Apa jare kawula liya, Cak? Emot Kang Mas emot. Sampeyan gawe dolanan pajak negara ge blendune wonten ge nglepisne lambe kanggo mabiorne awak. Kawulane sampean padha mlarat, kawulane sampean padha akeh hutange, kawulane sampean akeh sing minggat ning negara manca. Mung pengen golek pangupon jiwa. Piye jawan? Kawulane sampean ana sing minggat ning Taiwan, ana sing Hong Kong, ana sing Singapura, ana sing Malaysia. Mung pengen golek apa? Pengen ngiseni wetenge ra iso ora Prabu. Wis to Kakang. Sing leman iki panjenengan. Wis rasa dadak rakyat nyar wuwus. Aku wae lek panjenengan iki terang ya wis lumput. Lumput ya lumput batang ditutup-tutup ana ya mambu. Kaya ngene kok. Duwe karo dulur pilih. Duwe. Duwe karo dulur pilih. Duwe apa kowe? Sing salah ki panjenengan. Lah nyapa? Kowe lho brakasmu cepet. Wis. Atas putih. Nongko sesigar. Sapa jenenge? Banyak. Seto. Mongko cilike mau sing dadi ganteng ya. Sing dadi gede-gedene iki. Munggono sing cilike plecar. Malah kuwi. Krisna sing cilik kamu mergane seneng mangan ladu bareng gerak seneng tirakat. Ngerti?
Oh, jeneng tirakat yu. Wong kene lho seneng karo aku. Seneng krono apa? Sampeyan nyoblos denane ikhlas apa ora? Duwe piroan? Ora duwe. Lek para nara praja sampeyan rungokne Pak Dembode, Mas Mbak. Lek nganti enek pejabat arepe munggah kursi, kok dum-dum duwe, sok benek dadi jelas golek Bang. Raiyo. Undang-undangane jangir 13 juta tak dol 17 juta. Ben bagi akeh. Iya. Lah, Ayo. niku saksine niku Kang Mas. Munggah kok. Niku saksine yen to panjenengan mereka tumindak lepot Kang Mas. Dek Erawati, Terus pundi? aku golekno putas. Lah, sampeyan apa putas? Tak ngombe putas ben karuan wis. Wong kene tiba ora enek sing seneng aku. Lah panjenengan lepot to? Sampun ketinggal nggih sedaya para sederek. Menawi ke pemerintah negara Mandura cetha ora sesuk umpama nek coblosan dipilih nang apa? Dipilih nang apa ora? Film duwe ratu bolot dewane ora? Rasuk tenan kowe. Ana tataran tahun 2045 Nusantara Emas. Sampean iso apa ora ndadekne Mandura dadi Nusantara Emas? Jane sing jaluk lakon iki sapa to jane iki? Aku digawe wirat nang kene. Digawe isin nang kene. Wah. Wes, Pak. Ya bari wes ayo balik. Ketinggal ketok lah lek umpama ratu wis kadung lungguh ning dhuwur kok ora iso ngrentasi karya moro-moro lengser Wes. ora tanggung jawab karo kawulan Ora usah kekancer rumus kowe. kabeh iku ndelok aku Narayono. Ora tengok. Aku ora itu. Duwe ningkat kaya kowe. kula gadah hak waris wonten negara Mandura panjenengan mundhung kaliyan kula panjenengan sesek panjenengan mundhung ana kaliyan Kang Rai panjenengan mundhung kaliyan Narayono engke malah ganti kok jagat padha mulat bumi taseni bawono padha mulingo Narayana Bathara Kresna selawat nika ora bakal padhekon iki Duduh nilai iso ngayak kuwi mau ya Krisna. Kakang Baladewa panjenengan sesembahan. Nanging tumindak panjenengan kados ngaten Kakang. Negara punika wonten tatananipun. Kakang Dewa Kresna punika sabela. Kowe arep ngopo? Sabela kaliyan kawula cilik. Kowe arep ngopo? Ora jor kaya panjenengan sing korupsi kaya ngono kuwi. Enak ae kurunci. Panjenengan ora bisa nrimo Kakang Narayana. Sutek aku maparane papan iki. Lopo. Alaramyo Baladewa. Kakang Udawa nganti diseseni mengkolan samudra. Mandura tapi rondo tuwek kang loro-loronen. Pak Goto lan sabengi para prajurit. Para putri-putri gajimu engko tak undane ya, Cak. Nggih. Biasane sabuta paling 5 juta. Ya ngono lho. 5 juta. Ning kudune ora jujur. Ya, kok lek jujur malah ora entuk duwe awake dhewe ya. Ya. Ya, Cak ya. Ya. Kae kok
ing Mandura. Oh. Panjenengan Bathara Naro. Ayo cak cukup. Cukup. Nggih. Cukup. Ono. Oh, lungguh nek cak lungguh. Ono. Titah nglumpuh jangkara barang ya Baladewa. Nggih. Ingsun saka Kayangan Suralaya. Turun ana ing Artabata, ana ing Mandura, ana ing Pratamu. Pancen ana kawidak ing kota-kota. Titah nglumpuh jangkara. Titah adi guru ana ing Suralaya. Nitahake supaya aku ngupadi ananing pawongan kang paring asta Narayana kang ana ing Mandura. Mulane aku ndak jaluk Narayana parana ana ing ngarsaku. Jalaran ngene. Narayana kuwi mau bakal diparingi nugraha marang Adi Guru ing Kayangan Suralaya. Nanging yen to dheweke bisa ngasorake Yudha Kala Kresna ana ing Praja Dwaraka. Ya Dwarawati Purwa. Mulane Paratma larapno ana ing ngarsaku bakal ndak boyong ana ing Kahyangan Suralaya. Oh, makaten. Nggih, Bathara Narada, kula sagah. Lajeng dinten menapa? Yenipun kula ngupadi bocah punika. Ayo dinane iki padinen proklarapno ana ing ngarsaku. Oh, makaten. Nggih, Prabata. Sagunging para perjuri, sagunging para putri, ayo cah bebarengan ngupadi bocah punika.